biasa ya Mas Gareng. Aku ki bola-bali ning Ponorogo wis ping pira wisan kerep kali-kali iki yo. Ning penonton yang paling bertahan pada saat sampai goro-goro sing terbanyak ya ana ing desa Kranju kene mergo seneng wayang ora mergo sabutane dalange apik ora karo ngenteni bal-balan. Ngono wae. Kok bali kok ngenteni bal-balan iki pancen sing tresnanipun dhateng wayang Pak Kanto. Lamanipun dhateng panjenengan sak kru saking Wijo Laras, Diniati, Tirakatan, Lek-lekan Mungon, Miras pantos memuji ngarsaning Gusti Allah. Mugi-mugi sak bibaripun wayang kulit menika desa Ngrandu tansah dados desa sing gumaharipah loh jinawi, murah sandang murah pangan, sembulur kang tinandur, murah kang tinuku. Amin Allahumma amin. Seperti malam yang ini kita di Dungo mustajab Mas. Laras Milo gandeng menika seperti gandeng malam monggo kula dherekaken memuji ndedonga ngarsaning Gusti kanut kapitayanipun piyambak murid raharjaning desa Krandu lan sakanan kirikipun. Amin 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 amin. Nah wis goro-goro mriki nek sampe sing mirsani barang ya ora kemungsu. Laras wong jenenge wayang kuwi lak tontonan tuntunan ning kebak marang tatanan. Nggih. Dadi kudu ora kanggo sak pira-pirane ya ana tuntunane piye to wong urip ana alam donya iki ibarate wong mampir ngombe barang ana wae sik langgeng sing lestari nalika besok awake dhewe ngadep ana ngarsane pangeran iki ya aja kok mrungsung. Laras. Wong ana sing nganggake ibarate wong urip ning donya iki kaya dene wong arep budal menyang pasar kae. Kok iso arep budal menyang pasar? Wong nek arep budal menyang pasar saka omah kudu wis duwe sangu dhisik. Ditata sangune pira arep golek apa. Nek wis teko pasar apa sing dituku anut gawane sangu. Nek wis entuk balik nyang omah dimasak anut apa sing dituku. Wong urip nalikanipun lak padha wae. Ibarate omah golek nggawa sangu. Kaya dene nalika jek ana alam kanggitan. Alas tu biro bingkung. Wah, iki. Apa kowe ati? Mosok bareng sepele dengan takok gitu Pak. Apa to? Sopo sejatine apa bener yen aku iki pangeranmu? Oh, maksono jero nek kandutan. Kandutan. Balak nah. Aku nek sen namung panjenengan pangeran kula. Sangune wong urip wis beriman nalika dalam kandungan. Iya. Mula lair pecetet ana ngalam donya kaya dene nek wis teko pasar, apa to sing arep mbok tuku jumbo karo sangu mau. Aku boleh usul bojo lair pecetet kaya telek wae lho. Lair brol ngono. Pecetet iki kaya sithik-sithik ngono lho. Lair brol. Lair brol. Nek wis dituku saka pasar teko omah diolah. Nek sangumu kok akeh ya entuk iwak sapi, entuk tempe tahu lan sak panunggale. Nek sangumu kurang lak ya ora jugo koyo sing mbok karepe. Padha wong urip iki besok sangune besok ning akhirat iki apa to sing mbok tuku nalika ning donya. Nek sing mbok tuku kebencian besok ya antuk swarga, nek sing mbok tuku kok kebatilan besok ya antuk neraka. Ora ngono to, Pak? Iya. Padha. Lo urip ning donya iki aja digawe gampang nek nuju gampang, aja banget susah yen nuju angel. Kudu dilakoni kanthi meneping rasa. Yo minum terus luhur. Aku raketan sithik ya pikir ngono lho kok. Anu rek. Iki pamundhut jatuh ya rek. sendika Rujak jeruk. wah cocok. Ayo bareng-bareng jadi sithik. Silakan rujak. Rujak jeruk sik. Jual karo Mas Gareng. Sendika Ngadeg-ngadeg ben sing bolmu. dengan goso aku gak siwan mobil iki sing dijak jenengan bendina golek kaya mosok kowe dinyak jebol nah aku kan gak terima to ngono kuwi ojo ning ojo berarti ambek dinyak jebol ojo berarti Aku terima kok. Aku terima. oh kowe terima oh alah jebol kok kowe tak belo kok malah dadi trimo ning ora ojo gak ada Pak Kang Tenang berapa Pak? Penting besok tambahin satu. Iya. Enak banget. Jadi gue bilangnya ngomong-ngomong bener nih mau tambahin satu. jadi kudu didagi
Yo, ana sing nyuwun rujak jeruk ndak. Kurang prayoga arep diaturke saka Pak Soiman Ngeluk Lor. Oh, nggih. Oh ya semuanya nyato. Ayo, rujake kaya apa duit wong loro. Kamu duluan. Oh, aku dulu. Iya. Nanti baru kamu. Oke, siap. Bedung dandang ngentang Ya. ambokan me tolik Kaget. tak kandani Angel wani ngendangi ta, Jel? Jel. Duh. Aku itu. spesial gading sing gowo anak ngono kok kan My Sweetie ayo My sweet ini manisku. iya Kadang di bangku Mas Kasih dulu. alah kok iso kok dipakai Mas Kasih Mas Kasih jalan-jalan dong Mas ya kan pecet lah ambruk to kasih lagi nguruk bumbu lan jamak lho Jadi angel koyo grogi. dan yo dari kuwi ya Iya. wah wah Ya mending. Ayo. Bisa tau, ini saya kok saya grogi kok malah kulit anjir. Oh buat biar dia aman bagi. Aku ya. Iya kamu, Saatnya aku bernyanyi. iya. Sudah siap? Oh suneo modelnya. Nanone nong. Ya nang kata-kata. Jenengan dalange mlebu buku lho, Pak. Iya nih aku kata-kata wanan-wanan. Oh nanti jalan menulis kata-katanya. Ngraga jangan cowok-cowok kuwi lho. Jangan menangis. Dipadake cilik-cilik. Ayo saya perokno bayare kan. Timur. Dah ya. Biar gini apa? Gure. Kalau maju, ya aku jadi dari Semarang. Biasanya oke. Apa? Oh, iya. Oh, Iya, juga galak toki mulai gak dinesu. Kayak mulai senyum, ayo senyum terus. kok gigimu putih? Kamu gak pernah gosok gigi ya? Ini anu pakainya anu Listerin. Listerin? Iya, untuk bergumbur-gumbur. Kok batamu bener? Ngomong-ngomong nonton. Iya. Opo kang kok tandani kepalanya tapi lucu loh, kamu itu lucu banget. Gawe di pernes kita di hawe. Oh iya. Orang popo kan. Pernes Orang popo. Iya, bagus. Apik banget kok. Lah bocah semene iki lagi lucu-lucune kan. Roja Jeruk
api. Apa lanjut? Ya ning anu semune iki perlu untuk diservis. Lah wonten apa kok diservis? Ben lebih bersih dan wangi, ya. Sekotor itu kan aku. Ya enggak sih, enggak usah marah. Ayo Muni. Kau Mas. Kok? Anak Kak. Apa? Sinden wingit bareng. Oh, iya gak mau pakai dong. Wingit kuwi lah. Ah, Sinden gending bareng manggone ning pojok. Yo pangampun Tiga mainan ada sih yang gedruwo. Yo pangampun wingit. Sinden wingit. Iya. Es dulu, Pak. Yo ringin. Kok mbok sonji. Barang dicekali wangi di kembang setaman. Bumbune Kuwi apa? Lombok uyah, mbok terasi. iya dikembangke kok. Wong ngomong kancane. Lombok uyah, kula Sebenarnya anu rek, sinden itu andalane yo ngono. Andalane yo ngono siji. Mosok iki lan. Sinden iki ora makan ora apa-apa sing penting siji iki makan. Iki makan. Mergo gendine sae. Iya. Bali kabeh. Yo ngene lho Pak Lejo butuh lho nek sesuk gak buka jenengan yo. Pak, sesuk ora budal apa-apa, sesuk brek. Aku ki mbelani kowe kok malah keblondro. Lo nggak diajak. Ora apa-apa aku yo brek dhewe kok. Iya, karena tanggal 17 kan derengnya bukan kamu. Enggak apa, tanggal 17 aku main sendiri. Iya, karena aku nggak bisa, saya dapatnya galeng becek. Itu kan Tak kira garing Semarang. Ayo. siji, Ya, loro, telu. Zero. Itu toh. siap endake udah siap loh, kalau ngajar udah siap sih. Aduh, saya. Saya juga. Aku sing Kok malah joget mau nembang waktu. Imoli, ayo. 1, 2, 3. Ya. Zero kali dasare mohon
lulusan pindho iki kudu ping 3. Mergo iso suwuk. Oh, saking semangate ora kok ora iso makane yo Bu pancen bocah semangat. Kok nek pisan pindho ora marang ping 3. Bocah iki puase angel. Lah angel kuase ngono terus. Lha ngerti ya nek mesuk nek kalah kalah. Mergo dikasih biasane. Iya. Ya. Saling pandang. Ya. Iki lulusan isi Surakarta Mas ya. Ije SSN atau sarjana seni Iya. meraih nilai terbaik lulusan 2026. kumplot. Iso ya arep baca di S2 ana ing UGM. Wah, yuk. Tak dongane muga-muga ora ketompo. Lho, kok malah didongake kok. Kowe nek Yogyakarta wis tanggapan aku piye? Kadung dadak ngumpul pramek ae lho dadak. Jadi nek UNS ngono sejak aku ngene pare Karangasem ya sejak. Oh, lah nggih, mesti Oh ya sangape bocahe. nganggo waktu wong dia masih punya cita-cita yang lebih tinggi dan lebih panjang. Ya. Ben diangkat duit saiki, dipersiapke duit saiki untuk menggapai yang terbaik. Ah, Awake dhewe arep kopi wis keluarga yang melu jumurung donga memberi semangat. ya. Nggih. Ora gemen-gemen yoga kuwi bukan sekadar yoga ning lulusan isi Surakarta masih dadi sing jaipong lho Mas Guru kae dosen. Kunci Mas dosen saking Dosen. isi Isi Surakarta. Surakarta. Seneng yang SSN. Nggih. Sing nonton iki Durmo lho. Iya. Bareng di boceng kenceng kok. Ora yo Mas yo. Tobat ya Mas. Ayo Pak El. Oh, tadi bagiannya sing nganggo musik kok apa kok kulinane kowe bidan iki ketemune karo Kali sasi ayo nah iki jajal ono pamundhut karyane hangen teni karyane sapa? Sama ya. Nggih. Nggih, hangen teni. Coba diaturke sendiri. Loh, aku nderek. Jadi nggih. Hangen teni, enak bawone ora sawisan. Wonten. Wonten iki bapak iki. Biasa, itu karo dai-dai to, goro-goro sing meriah ana ing panggung desa Keranju. Luar biasa. Enak banget. Apa kebahagiaannya kalau di atas panggung ini udah akeh Penonton semangat luar biasa. rapat gitu kan seneng. Iya seneng. Sing nyuwun Mas Pomo, sedulur Sinarawati, agar awake dhewe les nge-live nek iki nang TV pirang-pirang. Nggih, mantep. mantep. Jane ndek ini anak pinangkane malah lali. Iki mlo disaur saiki. Ayo, Man, Utang kali ini. utang aku. Kok nyarutang. Ya. Apa iki kudu kok. Ah, Sandiasmo ya, San. Leres. Sandiasmo Man. Ah. Man. Oke, top. Ya terus. Elisa wis rampung kuliahmu S3, sah. Belum Pak, makin suram. Makin suram. Tapi jangan terus. Ya, jadi tanggapan terus ya. Ya Pak, kapan TB. Heeh. Terus akhirnya mulai ya wis ngato, ya wis. Kuwi enjoy kuwi ya sire kaya awakmu, Sa. Nah, Ya berkarir di bidang seni ning ya kuliah dhuwur. amin. Amin. Mampu lah Angel itu. Meleti. Ketok, pasurnya tuh kelihatan. Cewek itu kalau meleti itu kelihatan. Oh, nek Mbak siapa mau ngomong? Angel. Pasonya ini kita meletik. Ketok. Kalau cerdas gitu
loh kumlot Oh. bakal terus Ketok aja kita. senang sinau gitu ketok. Nenek Mbak Jempo ini kita Iya. Iya. Wingi ta. Wingi lho, wingi lho ngumpuli pohon ringkih gini. Lah yo sembrono. Kiai putri saking kok laire bareng terong besi. Padahal iran jualan sebenarnya. Tipe piye? Piro? Kopi itu. Ipe ngono ponakan. Kan papat lho. Duduk indeks prestasi. Apa kuwi? Ponakan. Ya. Yo, belum nanti berhubung sing duwe A. Lo kang waca kan mau. Biar mana Pak Kangko, kasih monitor Mas dulu sekarang. Budi Sanjoko, Papar, Mas Kadi Lumondongu, ya, Pak Dus Bandung, kasih monitor. Bajum, Jo Merto kan udah monitor Mas Kangko, Pak Budi, Budi Lancar. Oh ini bersama Pak Budi, si Buden. Apa yang namanya Dewi berjalan ke Televisa Wariso. Oh, itu ini sama tadi dong. Boleh lagi dari sama Sofi tadi. Kandel ya. Nggih. Sing Mas Kangko nggih, kula Asmara Santo Madiun nggih. Matur bangun iki mau rawuh rene. Nah, nggih. Lanjut, sah. Senadyan hamo sedelo nambahi sang sepe Ya. Karyane almarhum Sang Maestro Perjalanan saka Karanganyar Surakarta. Yani Ki Ageng Haji Mantep Sudarsono. Yo. Semoga Mbak Elisa dibukani celuk yuk. Langgune ditibane uga karyane almarhum Mantep ya, Sa. Napa Sing aku Loro Asmara. Ya, tapi tadi aku Loro Asmara. Ya. Mantep. Yuk. Keleden
Campur sari siap ya. Oh, Asmoro, Arya, Maestro, Jalanan Indonesia. Dimantap Sudarsono. Terima kasih. Luar biasa. Tur ora dikopiretkan di kalyane Mbah Mantep. Izin. Dia ninggali anak putu. Terus Lah saiki bandarane Mbah Mantep kalyane Mbah Kakung. Di Sukron Suwondo menawa Bapak sampun rawuh persiapan puluhan. Oh, ngono lho. Iya. Nyuwun marang kono sing dereng jumeneng kala sonten mau ana Budri, ana Wanda, ana Wiwi Irnawati. Ah, lagune ya kuwi Nyidra Asmara, lagi mau loro Asmara karyane Mbah Mantep iki. Kakung Sukron ya lagu gaweane Yayi Blitar. Ya, Nyidra Asmara, Nyidra Asmara. Ning digarap aransemen gamelan Bali. Wah, nyari ya. Ya. Nah, monggo Bu Dwi Wanda kalau Wiwi Irnawati hitung uang kuning. Oh. Oh iya, Bro. Ya, ayo Mas. Gamelan Bali ditanjake Mas. Ya, Mas. Ya. Ya. Kapan-kapan ngono kuwi anu tru. Gawane pisan sing sakset gamelan Bali ngomah kae ben sing nganggur ngono kan nyaken sing nabung. nggih, Mas. Dadi karoane nek nggawa gamelan wayang iki rong truk ngono genah. Yo, Nyidra Asmara langsung tanpa bohong untuk menyikat waktu. Ya, ya. Terus.
ini Nduk Hani Kusuma ana sing diwelagun Puspita Nala mereka saking Jakarta tasih monitor Mas Kakon nyuwun Puspita Nala iki yo nantang sih monitor terima kasih ayo Han Enak ayu, campur sari luar biasa pokoknya rambalen ki Puspita Nala nggih Pak. satu ya nak ya, jangan kasih kendor, langsung putarkan. ya Pak ya Mas ya oke lagu ini Puspita Nala yuk Ayu
sing nyuwun Mbak Elisa apa? Dina lakune Mbak Elisa. Ayo kalau Mbak Elisa. Ya, ya. Gugong ya. Ayo, aku Mbak Elisa wis yoga keluar terus. Ya, mau lakone jitu. Lah, nek kare-kare sing dibilas terus. Kalau wani mlebu lak wis sakit wae. Oh ya, tapi untuk menampilkan bintang tamu ya. Ya. Ayo, lagune Dina saka Sinuwun sama Mbak El. Tapi mau udah pulang ini barusan. Oh, barusan ya wis. Nonton streaming. Nonton streaming ya. Oke. Yang penting diaturi lagune. Ya. Mas, musikipun buat ampurakan sepisan mari. Ya. Monggo, para kanca. Ya. Itu.
Samu barang wis kecakup Mas Gareng. Inggih Pak E. Nggih. Kula tak nyekseni tumuruning Wahyu Purba sejati ing Mahanani. Ana ing desa Krandu manggih hayam-hayam tentrem lirik sampe kala. Amin. Nggih, akan Mas Gareng akan terus derek dorong permati sing uga bakal tindakno ning Astana Gandha Madana. Gayuh tumuruning kanugrahan Purba Jati muga-muga kesempatan. Ayo, Mas Gareng,